Dik, betul kene lho tak jarem buka. Aku iso jelaske kabeh. Dik. Dik. Jangan ngono kuwi to, Dik, Dik. Gimana ngapa tak ndak ono kuwi barang? Lah, boten sah digagas, Bu. Paling momen kalih mintul niku ya nggo acting kaya kabel lho. Rangga kunci to, Mas? Duh, Takone apik-apik malah kaya ngono. iki ngerteni wong lagi budrek ora? Kok mah nesu. Mungkin ra nesu. Udah pulang. Iki arepe pandang liwat ngono. Ora malah gelo wae. Jane ra niat mandek. Ning aku kuwi ngajeni sampeyan. Ono wong tuwa ra luruh. Jadi ngaruh-aruhnya apa kudu mandek, Aku ra sopan. Sopan karepmu ora ya karepmu ngono. Wah, kok tambah nesu ya, Cuk? Dia. Ya toh, kemudian itu saya kandung. Di masalah tinggu dhewe, Mas. Ora wong liya melu dikatut-katutke. Lah sing ngitutke kuwi sapa? Aku nesu-nesu kene melu diseneni kok. Mbah ora ngerti kahanan. Wah, ternyata truk iki apa nular, Cuk? Kok Mas Andra melu budut. Iki jejone kene jo ngopo? Iya, tak ngalih. Wah, ketoke nular tenan iki. Ngomong. Mentul. Oh, iki nuwun Ibu. Mentul nang omah. Enten mungkin yang Wis, kowe kuwi bojomu lagi meteng nom, dadi rasah sing-sing. gitu. Wis, bukan? Anu, Bu, kula mung tinggal mawon. Iki ning kene meh ngopo? Ya tak tengok ning kene sik to, Mon. Lah, wis rasah. Rasa piye to? Oh, nggur aku pengen tengok ning kene lho. Oh, ya ora arepe maling kok. Atas dasar apa kok ora itu? Ya wis, sik aman. Nggih. Lah ruwet lho. Lah apa iki benang kok ruwet iki? Kuwi ngopo kat mau ning kene meneng ae? Lah jare pembicaraanku marai ruwet. Ah timbang meneng mbok serasa ning kene. Lah ngopo to, Mon? Ora penak. Ora penak piye to wong nggon sakmene ambane lho. Ngomong ra penak iki maksudmu piye? Ora masalah kuwi. Lah masalahe apa? Salah ya ati. Oh, atimu ra penak. Yo, Mbok dipresake. kok seseramu tuh to kuwi? Yen kowe ora seneng karo aku, mbok wis mlebu kono to, Mon. Wegah. Wegah ya wis to. Lah kene iki omahku kok. Lah aku ya pengen tengok ning kene lho. Dus, Arep ning ndi? adus. Lah dus kok arep rono. Lah ngopo to? Cah iki gendeng piye? Gendeng piye? Lah wong omahmu iki kene lho, kok adus arep rono kuwi apa arep adus omahe Pak RT? Mas cerigis. Loh, Pak. Pakmu apa piye? Mas. Mas iki apa itu Mbak Yumu? Pak Rumah samu iki apa aku bojone budimu, Pak? Wis iki nek ketemu karo menungso sirkus, iki menungsone genah aneh. Ini ndane Mas Momon to. Ora iki. Terus ning kene ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Iya to Ki, Lah kowe iki ning kene ya ngopo? aku ning kene tujuanku wis genah lho, Pak. Aku ning kene golek Mas Momon to, Pak. Aku mamane si adus lho. Wis tantenane sik. Ora sah. Lah ngopo? Lah wong mamane adus ora ning omah kok. Terus adusnya ndi? Wong mau mlaku rono ning omahe Pak RT soan.
Oke. Tak paranane. Bocah iki karepe piye? Mam sini kok nih Bu RT minum sih? Ya, Nun ya, Lek. Tul. Ora aja matur nuwun karo aku. Matur nuwun karo Bu RT wong sing numbaske kuwi mau Bu RT kok. Iis. Iya, Mbak. Nyak gosok, Is. Nyak gosok. Nyak sing dihangat-hangat iki lho, Is. Walah. Nyak iki, Mbak. Belum apa ora? Belum, Is. Iki nggo kerakane se, Is. Susah banget lho, Mbak. Piro iki? 10.000, Mbak. Oke. Wis. Masuk angin lah, Mbak. Ora ya? Oh, arep ngeroki Mas Bob. Ora ya, Wan. Lah arep ngomong apa, Mbak? Arep ngeroki mindul. Kok sing ngeroki sampean lah, bojone ning ndi to? Nuwun. Bu. Mas Ivan. Nggih, Bu. Piye, Mas? Kula iki ajeng madosi. Pak RT. Mboten. Madosi kula. Alah, mboten. Lah madosi sinten? Mas Momon. Madosi momon kok ning kene to, Mas? Nggih kok, Bu. Sampean ki po ya ora ngerti omahe momon. Nggih pun. Lah kok rene? Ati rasa adus teng mriki. Lho. Awakmu jane apa lagi panas to, Mas? Mboten nih. Kok ndleming? Lah napa kula iki salah? Ya salah. Goleki momon kok adus ning kene. Apa ya kelakon momon tak kon adus njogo? Cek, lha niku. Suwanten sing jebol-jebol niku sinten? Pak RT. Nek mbok menawa Pak RT kalih Momon adus bareng, Aku mau ngerti ning jek ning omahe kono. aku lho mriko jare adus kok. Ya adus ning nggono omahe berarti. Awang tirase adus teng ngene Pak RT kok. Jarine sapa? Bukan, Bu. Alah lah. Gagas sok bogang. Gagas bogang iki malah budrek. Terus adus teng pundi ya wong jarene metu niku? Ya ngene Bu Siti ya Walah, iya, Ding. Bareng pengen nggih, Bu. Amit-amit. Makasih ya, Min. Wis dikeroki. Sama-sama, Dul. Lah Mas Momon ki lagi sibuk apa to jane? Usaha, Min. Usaha apa? Mbah. Lah usaha karo sapa? Karo Mas Ivan. Lah gue ora pengen takon arep buka usaha apa ngono. Gamin? Wetine iki nek usaha sing negatif ku lho, Dul. Negatif mbok ben. Ben dirasakne dhewe. Aja dipikir mumet to, Mas. Karena mau mati telepon bang ini keutuhan keluarga. Berarti komunikasi ini kurang apik. Aku gini ora dijinke lho. Ayo jenengane kudu jujur. Ini aku jujur, aku ngerti. Karena ada ora dijinke malah itu usaha kok. Kabeh iki garek pinter-pintermu, Mas. Yang kowe ora jujur. Nah, ki anake emang pikiran negatif wae. Situ. Dangdut itu pernah negatif. Nah iki, Mas. Awak dhewe nggawe grup dangdut iki nuturke yen to grup dangdut kuwi ora negatif. Apike perkara iki nang dirembuk, Dul. Ben padha padange. Tapi Mas Momon iki jan kebangetan tenan kok, Min. Belas ora peka. Namun aku itu mungkin Mas Momon gue butuh mau omongi ben iso kebuka hati nih. Yang ku tak coba nih, Min. Aku kok kangen ngambek Mas Momon ya? Jare arep rene kok ora teko-teko. Telepon ah. Udah, dia minta telepon ini. Diangkat loh. Halo dek,
Halo Mas, jare arep dolan rene. Yo balik tak rono. Gendang, kene rembukan kayak bendeng dadi kok. Yo, balik tak langsung rono ya. Ya, tak tunggu. Oke. Mas, langsung rono yo. Oke. Ya wis Dik, iki kan wis rampung tak balik sih ya. Dolan kene wae sik to. Lah iki wis meh bengi lho, Dik. Lah aku wis pergi lho. Sak bengi kita. Nginep kene wae ya. Wah, ora Dik. Di bojomu to. Ya ora kan nang omah yo jene gawe entuk Dik. Ya wis to ning kene wae sik to wong aku yo cek kangen lho. Ayo Windan. Iki aku tak balik sik ya. Lah balik dhewe to Mas kowe. Iya toh yo karo Mas Momon no. Mbok engko sik to Mas. Lah iki wis bengi lho, Dik. Ade sik situ to. Ya sidono malam tahun baruan sisan survei nggono. Ya wis, iki disambung sesuk nih ya, Dik. Ya wis nek no pokoke sesuk bengi asik-asikan yo. Oke. Indra, Mas Momon ono? Durung mulai lagi metu karo Mas Ivan. Walah, Mbak, aku diweling berarti. Nek sesuk sampean karo Mas Momon iku dijak malam tahun barunan. Sesuk ketoke aku karo Mas Momon ono acara to, Indra. Walah, terus Mbak, sik ya. Aku ki jane ora apa-apa lho, Mas. Angger sampean ki ora kebangetan. Sepurane ya, Dik. Turunnya kabeh kan ya jinggo masa depanmu karo anak dhewe sampean. Insya Allah. Amin. Mas, aku pengen malam tahun baru loh. Sama si tahu aku dolan-dolan tuh. Sama sih ono urusan tuh, Mas. Iya, Dik. Ki rencana iki meh seru penggon. Restoran iki lho. Organisasi juragan iki engko bengi. Oh alah. Ya wis nak lo.
mulai minggu ngarep Pak Dewi wis main to, Mas. Ya iya no. Ya wis iki gandeng wis ganti tahun. Bali kan yo. Ya, oke. Yo hati-hati yo. Oke. Selamat tahun baru ya. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru.